apa Pak Lurah mau? Wonge mlowero kata kowe ya. Nggih. Mosok lek nek rondo ayu kon melu aku yo gah lho. Melu Mbah Ali Mutarom lho ya. Oh, ganti mecut yo ganti dada. Ganti dada yo ganti mecut. Sing hati-hati yo sing awas. Pas. Iki tontonan dadi tontonan seni aja kayak senep yo. Para Winespo yang dari Blitar Timur, yang dari Satrio Samudro, yaitu Pak Bandi, alhamdulillah matur nuwun rayuan. Iki yo, piye carane langgahe iki? Kabeh konco, kabeh bolo. Langgahe iki. Awas, hati-hati. Ireng piye, biru piye. Hop. Gondrong. Dari Kota Blitar. Macan lu Doyo Margomoyo. Kang Jumirin. Podo-podo semono ya aku Kang Tumirin dari Macan lu Doyo Margomoyo persaudaraan karo Bapak Slamet dari Satrio Pencut Rejo tangan Tulung Agung ki putih sapa iki gandenge nom gede dhuwur ki Mbah Lurah Ali Mutarom tontonan dadi tutunan yo niki Mbah Lurah iki seni ning aja mari senep jenenge yo iki sing elek tinggalen sing apik go bali tontonan sing katok yo iki jenenge sing tiban warisan leluhur nenek moyang awake dhewe sing perlu diuri-uri yo cilik ora kurang bakal Mbah Lurah ning gedhi rumus lek kok kanaka yo iki jenenge tiban tiban ora doko lek adu skill adu ketangkasan yo adu kesaktian yo adu kelejan lek ora lincah yo ora wani lek ora di skill dan soyo lek ora di ketangkasan yo ora wani lek ora awas dan soyo yo neng lek ora kebal yo ora wani Mbah Lurah iki kok putusnya ngantek mendol iki lho kempulan doi weh neng ora donga sing paling mandi yo kuwi sawah padone ibumu ora ono lek argoda njaluk sawah padone ibu ini neng lawang lumah beber kloso kon nglangkai yo budal utuh balik yo utuh budal selamat balik yo selamat senajan to jenenge urung selamat jenenge selamat yo saudarakan saudara hadir kepada para jawara dan juga para pendekar yang dari Campur Ulung Mas Saprul Gondrong alias Bapak kami tuh beserta rekan-rekan dan juga rombongannya matur suwun Mas Saprul alias bakul motor yo kami tuh yo bakul motor yo toko Mas Sain Pak Solgin ki dari Satrio Rejo tangan yo ayo nih tuh nih penjute ngiwo karo dengan munggah karo mendut ditamani Joko mantrane dua kali cambukan kurang satu kali cambukan pas asik
Pade api-apian anakmu lanang nih yo di atas lawan di bawah kawan rokok saudil di bawah luru ki jangkung gede dhuwur bodoh tetep ya teki sing rong kenal dikenali sing wis kenal cakapnya siapa dia Bapak Sadi dari Macan Ludoyo Margomulyo Persetan Mas Poki dari Sastrio Becut Rajo Tangan monggo Mas Poki yo sik podo biru nih ning ora podo swali ora podo gimbolane sama di mana? Yo, tak tampanane. Pak Sandi, sepiro bote. Jago ganas. Podo ganas ya nih. Jago lidingan. Tuh jago kebun ki Mas. Yo. Es. 3 kali cambukan. Salaman sing apepian matur suwun. Lagi Pak China kritik yo was no potong mulai iwo karena ora apa-apa sing rasai kira-kira calone diwales pas sing tawar jamune aja mek kleru lek sing jamune Pak Dikan ora kleru gareng mesti kleru yo di tengah nih Mas Sayin, di tengah nih Pak Solikin yes 3 kali cambukan ganti metut yuk ganti dada yuk ganti metut hati-hati ora bandel kebendel sing awas hati bandar ning galangan lho hati awu ning galangan wong sepuh mek dirah saka pandongane rasane wis sedo ora kaya dhisik nom-noman sing penting ngemyangi kancane wong demen larang regani ora kena tuku karo duit 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan yo mas urung tene yo salaman Pak Jainal matur suwun rumputku ngapuranen podo-podo semono kowe aku lek kurang sumben sesuk yo iki enek nek kurang 1 hari sabake teh njaluk jaranan bro sik Mas Dikan nyebar goro-goro sabar sauntara iki lek ora jaranan ora gelem wong soalé ngono lho nah singo rongole Pak Kosim singo barong kono singo barong iya sugete Bapak Nasim yo sik yo di tengahnya sih tengahnya bro penyiarnya gak melu was
Mare jan pitung gajah iki ya. Ayo. Yo, sing rong kenal dikenali, sing kenal dikenali siapa dia? Mas Dikan dari Satrio Samudro. Bakul liwak laut ya iki. Sesuk bakul maneh, Dik. Sesuk bakul neh. Lemesir golek iwak laut moro Mas Dikan. Rambutnya dawa ndak ditarik tenan wis to. Ya wis to. Bakul liwak laut bojone ngetek gino-gino. Yo, sing semangat Mas Dikan. Yo. Ayo. Mbak Marsim dari Satrio Pentut redo tangan iki was ora apa-apa Ora apa-apa Mas. ora melu tiban dadak iyo ping pindho kurang siji kurang satu kali cabukan kalem masih alon-alon pokok kelakon gremet-gremet sing penting selamat persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Jianto dan juga yang dari Singorenggo perwakilan dari Singorenggo perwakilan wasit naik di atas panggung yo yo iya Mas Woko channel dari Campo Ulung yo rada diganjel rada diunggah nih asik persaudaraan Mas Agus dari Satrio Pentut Rejo tangan kepada Bapak Jianto yang dari Macan Margomulyo dan juga yang dari Singorenggo yaitu Nek Basno dimohon untuk naik dari panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Bapak Solokin dan juga Bapak Sayin iya bro siap bro milih petut sembarangan Mas Oko yang penting yang di atas panggung boten parang petut oleh arep main lagi tunggah nih petut diserahkan kepada yang bertugas petut yaitu Mas Rudi yang di atas panggung lagi bagi para pemain yang membawa petut dimohon diserahkan di atas panggung yaitu Mas Rudi ganti petut yuk ganti ada 3 kali aturan main ora oleh ngewal yo ora oleh ngajek biar jilak nitir piye Tarjo nitir ora oleh majek 100 derajat ndak oleh penyiare omong kok kaya tukang tiban lho pendekar lawas bro ning aja dijajal soalnya wis ora kenek kan monggo Mas Agus Satrio Pentut Rejo tangan yo digoleki ojo ngisor-ngisor ojo dhuwur-dhuwur yo ditamani Jawa mantrane leno pangidane seblakno ning dadane mana dadamu yo iki dadaku nyo dodo nyo bau wis sak seduluran Mas Woko sabar nggih seduluran selawase walaupun kita beda gaya tetapi tetap menjadi saudara walaupun kita beda pendapat Mbah Lurah tetapi tetap menjadi persahabat nggih tetap menjadi sahabat walaupun kita beda jalur Mbah Lurah Ali Mutarom nggih tetapi tetap menjadi sudulur nggih ini iki lho keistimewaane Petut sama Diman ini iki lho keistimewaane penyiar Pak Tarjo iki ya alhamdulillah sementing enek mutune ra mek guyon tok ya guyon ya enek mutune
3 kali cambukan matur suwun. Nggih, selamat sampai pian Mas Koko. Nggih, Mas Agus matur suwun. Matur suwun Pak Sain, Pak Solikin dipun gatos Bapak Jianto kalian Mbah Basno. Ki so gadei jago gede iki. Jago lah Mas. Mas Combri. Dari Satrio Samudro. Persotan dari Jalu Mamang. Pendekar berkoplo. Dari Jalu Mamang Bapak Sokip. Iyo monggo Mas Combri. Tuh Mbah ni pecuti Mas Combri. Gelem yo tak pecut, ora gelem yo tak pecut. Gelem yo ngene iki, ora gelem yo ngene iki. Pendekar berkoplo dari Jalu Mampang. Yo, putih piye iki? Leno paling sebelah none dadane. Mas, mana dadamu? Yo iki dadaku. Nyo dada, nyo bau. Wes, iya. Beda gaya satu rasa dadak yo ngene iki. Gayane yo beda-beda. Neng semeneh sak jiwa sak salino. Bangga nguri-nguri budaya Jawa. Warisan leluhur nenek moyang. Yo, Mas Combri. Ditapani Jompo mantrani. Was. Yo. Tengah pendekar Pak berkoplo. Iya. Semprong bolong ngalu butuh. Rondo owong melu wong. Rondo ayu melu Mbah Ali. Sapa Pak Lurah mau? Wonge mlowe ro kataku ya. Mosok lek nek rondo ayu kon melu aku yo gah lho ta. Melu Mbah Ali Mutarom lho ya. Ganti mecut yo ganti dada. Ganti dada yo ganti mecut. Sing hati-hati yo sing awas. Pas. Ki tontonan dadi tontonan seni aja kae senep yo. Adio pendekar sing kesatrio iki. Satrio artine apa Pak Tarjo? Satrio antrine santri. Wong lek dadi santri kudu nunjukno lek santri le. Tunjukno kesatriamu yo. Santri wong Islam yo ngene iki. Iki pagri negara karo agama. Tiban termasuk mengurangi tawuran yang ada di jalanan nggih. Nom-noman tiban tuwah tawurane ngene iki tiban. Lek serabu balik kulit yo. Munggah tiban. Nggih, roto tengah. Di tengah nih lek Bas, di tengah nih Pak Siato. Yo. As. Janotok kawat balung wesi. Otok kawat balung wesi ora tedas papak balung pandi. Pecut yo ulet, wesi yo atos. Ki semua iki. Jago gedine iki. Jago ganas. Ini mantan gedung kuning. Ervina Kori. Persetan dari Sauntar Manunggal. Mas Yudi. Yo, podo rusane iki. Podo jagone kabeh iki. Yo. Mas Rudi keamanan tetap terkondisikan nggih. Pak Solikin bantu keamanan nggih. Di atas panggung. Biar aman dan juga yang nonton nyaman. Alhamdulillah pada sore ini tamu agung, tamu istimewa Mbah Lurah hadir yang dari Kabupaten Blitar. Mek pengen delok sampeyan panjenengan sedaya iki lho. Nggih. Pas. Monggo Mas Yudi. Aki anyarane modele iki. Iya. Was. Iye. Iya. 3
kali campukan orang gantian ganti metut yo ganti dadah yo ganti metut sing semangat Mas Yudi iya yo dok musiknya sing rame weh terusane jan pitung wong iki dan sekti tanpa aji teguh tanpa beguru sekti prawiro jayeng palukun yo muga-muga kun pakisan walatakun parian nyelot sekti nyelot kondang nyelot dinggu kaya pari ojo nyelot nyengar kaya pakis ngandel yang lebih ngandel yang lebih ojo nyelot kondang nyelot dur malah nyelot kemlelet bahaya nyelot kondang nyelot dinggu kaya pari matur suwun Mas Yudi dari Santar Manunggal Mas Ervina Kori matur suwun masih bersama Cambuk Wulung Ki Semekari Podo Cangkungi Ki Mas Armo Kandul dari Satrio Petut Rajo Tangan Jogete Mas Armo wes wonge ganteng kaya Arab Saudi Darmo Gandul Mas Darmo Gandul ayo weh ngono meneh dodone meneh dingane yo ora apa-apa sing semangat peresotan dari Cangkulung Mas Gondrong iyo nyantai bro dua kali campukan orang satu kajikan ora apa-apa ganti metut yo ganti dadah yo ganti metut milih betul sebarang masih yang penting yang ada di atas panggung keamanan tetap terkondisikan Mas Rudi tetap dijogo jogete Mas Armo asik yo iki lo ajaran ora apa-apa iki lo sarosamu biasa orang ditadai jan ora tedas papak palune pandi dan sekti mondro kuno tenan iki iki lo wis to sarosamu ndi sing kok pilih aduh piyo larane kaya ngene iki lho bro piye solahe kaya ngene iki sak sesmu dhewe modar model kowe iya wis to ajaran sak rusamu entek-entekno iki yos matur suwun Mas Gondrong dari Cambuk Wulung peresotan Mas Darmo Gandul dari Satrio Petut Rajo Tangan Jangkung Kedidur sopo iki Mas Supri dari Satrio dari Santar Manunggal peresotan Darukan Dukun dari Blitar Timur Cambuk Wulung yo sing hati-hati Mas biru piye soklat piye Mas jandukel kalau bolah lunyu kaya welut iki engo sing dadi bandan engo sing Cewandono engo sing dadi awas dua kali campukan kurang satu kali campukan saudarakan banyak terima kasih dan juga selamat sore Sugeng Sonten Pemadam Bapak Kapolsek Kecamatan Binangun dan juga
dulur-dulur yang dari Cambuk Sakti, Bapak Tukimin berserta rekan-rekan, dan juga ketua dari Blitar Raya yang dari Tatet Maliran, yaitu Bapak Edi Eni Sugeng Sonten Sugeng Rawuh Sedaya mawon, Bapak Kapolsek, Bapak Tukimin, Bapak Edi Eni, matur suwun pripun Sugeng Sonten Sugeng Rawuh wonten ing dulur-dulur Singorejo, wonten ing desa Kedung Wungu, Kabupaten Blitar. Nggih, ngapunten Mas Supri, Pak Jianto, Lepasno ditata nggih. Lemah lembunge sing penting genah petunge nggih. Ngewal majek ngapunten ingkang kathah, ning lek lali karo luput kuwi urusane menungso, ngene klambine menungso nggih. Matur suwun. Persiapan untuk rolling wasit. Iki menika Mbah Bandi dari Satrio Samudro dengan Bapak Samsun dari Guyub Rukun dengan rumah dimana untuk naik di atas panggung kepada Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro, pun Pini Sepuh dari Blitar Timur, dan juga Bapak Samsun dari Cambuk Ulung. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan Bapak Jianto dan juga Lek Baseno. Monggo Pak Samsun dari pojok Guyub Rukun. Iyo, masih bersama Sawentar Madunggal, Bapak Jahit resetan dari Blitar Timur. Halo, yes, iya, hehehe. Monggo Pak Samsun dari pojok Guyub Rukun, Mbah Bandi, matur suwun pripun persiapan untuk menggantikan Bapak Jianto dan juga Lek Baseno. Adapun untuk selanjutnya nanti habis Mbak Bandi dan juga Bapak Samsun persiapan, yaitu Bapak Jainal Kriting yang dari Samir dan juga Bapak Sokeh yang dari Cambuk Ulung. Nanti habis Mbak Bandi, matur suwun. Sebuah panggilan kepada Mbah Yadi yang dari Ludoyo. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Mbah Yadi, salah satu senior MC saya yang dari Blitar Selatan. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung ke tempat siaran. Matur suwun. Matur suwun Bapak Jianto, matur suwun Lek Basno, digantikan oleh panjenenganipun Bapak Samsun yang dari pojok Guyub Rukun dan juga Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro. Mbah Bandi riyen Pak De, Mbah Bandi, Mbah Bandi, kepada Mbah Yadi, salah satu senior MC saya yang dari Blitar Selatan. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Matur suwun. Monggo Pak Samsun, monggo Mbah Bandi, Ki Mbah Terun dari Bumi Ayu. Persotan dari pojok Guyub Rukun. Yo, yo, sarosane Mbah Terun rapopo calone diwales.
sementing aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Lato ngisor mesane mboke dole. Ijik tinggi soale, heeh. Leher ke atas mboten bareng. Oh, Mbah Yadi monggo. Monggo Batrun, coba nih betuti. Salah satu pemain lawas suwi ora munggah. Sudah lama ndak naik di atas ring bambu. Mainnya mendek-dekan. Hai, yo, tiba di rusuh ya nih. 3 kali cambukan sudah selesai. Ganti mencut, yuk ganti dadah. Ganti dadah, yuk ganti mencut. Yang penting yang di atas panggung milih betul sembarang. Patutnya sing teliti Pak D. Ojo nganti enek sini, ojo nganti enek kawati. Yang berbahaya gak usah dipakai, nggih. Oke, selamat datang, selamat sore hadir salah satu MC kondang yang dari Blitar Selatan, senior saya yaitu Mbah Yadi, juga pengepul iki. Gue pilih panjenengan bangun rumah lesir golek gamping sir kemrutuk iki gue Mbah Yadi yang dari Margo Mulyo Gedung Kuring. Monggo Mbah Yadi matur suwun. Ngapunten Pak Jo. Wis tuwa banget diceluk ikane sing nombar. Piye jawane? Keju ngono ya jawane. Yo, ngono yo. Gantian Mas. Yo, pedhot milih dhewe. Pedhot milih dhewe piye to carane diatur dhewe-dhewe amprit selamete ya. Awas. Yo. Yo, salaman sing apik. Ditoto sing apik-apik Kambadi. Ben selamat tak basono langane tiban ning desa Kedung ngono ya. Awas. Yo. Awas, amatut. Yo, ora apa-apa. Yo. Awas. Ayo. Lala. Awas. Yo. Yo. Ya. Ayo kerami piro mengke? Kerami pisan. Yo. Awas Kambadi. Awas. Yo. Lala. Ay. Yo. Yo, break jol Mas, break jol. Awas. Ya, break jol. Ayo, nyeblas arusane ora apa-apa. Jadi kadut dianene tiban karo Pak Basno ya. Yang penting ora sampe nyeblak helme ngono lho. Helme rugi sampean wo. Wis dipotong wis nyeblak helm. Ya. Wis. Ya, pecute milih. Nyepai karo panitiane. Ora sangali cak lho Jo, ngomong olah ngale. Badi ganti Mbah Yadi ya. Ya. Oh. Awas. Ya. Ya. Oh, ayo karo jengklek sing penak ngono lah. Kado kita abui migel lah. Ayo. Ayo. Ayo ngono, ayo. Ayo. Ya. Ya. Oh, iya ya. Yo. Yo, genten koncone. Ora usah rayan gen wektune sik awan. Ditoto sing sapi-api Kambadi.